Klopo ngono to, Bu, Mas. Gak genah nganggo nganu wae santen dadi ae. Santen dadi ku ya kenek bolo, tapi luwih enak nganggo santen fresh ngene iki. Seger santene. Rasane engko ya beda karo timbang sing santen dadi ku. Piye wis lesu ta urung? Hah? Urung lesu. Nek urung lesu tak suwek-suwekne iki. Wong iki bukane ya sih suwe ya. Wis. Warut bola terus iki. Sekarang cilik iki serasa diparut. Mergo apa? Engko nek tangane kepopol tambah rasido gawe kolak iki. Iki klopone bar diparut bola, disisihno ning kene sik, langsung ayo ditinggal ngoceki iki lho. Bahan-bahane kaya ngene. Gladine mang ndi gladi? Nah, iki gladine temok bolo. Ilang gladine. Langsung ayo anggo bak ngene bolo. Langsung ae pertama sing dioceki telone ungu bolo to. Telo ungu cong ya. Ungu. Sampeyan ya ingin buka karo apa? Buka karo apa meneng ditakoki? Lali. Wis engko iki bukane karo kolak ya. Kolake warna-warni. Ini bolo dioceki. Alon-alon. Bolo ungu langsung didekek ini. Terus selanjutnya telo putih. Selanjutnya telo putih bolo. Apik iki kok mesti kolak warna-warni ngono ya, Cung ya. Terus iki neh telane putih. Iki mang wis bolon lho. Iki sing sak ugele. Nek bola ya. Nek wis telane langsung wae iki bola. Apa iki jenenge? Ora lawuh, iki waloh. Waloh iki. Waloh karo lawuh iku sembah rada bingungi. Nek